wis ngalela wantah sang putra Naya arasa ngracut aciman wenang ukut panca driya sayakti dewa kang utama tuhu pamonging kang para suci aduh lae tuh bandoro aduh ayu ning bawana satu 120 ginastel. Mer. Mbok ya rada waras to yane kok ora waras kira. Nyuwun sewu Ndara. Mbok kula tak nyuwun pirsa kula tak pengen ngerti. Sejatosipun wigatose sampean niku duwe gegayuhan napa? Arep nggayuh napa? Kok kaya-kayake niku sampean bingung lakune kudu kepripun, kudu teng pundi niku sampean ketoke kok kayake bingung. Lah kula tak nyuwun dawuh. Ampun ming mendel mawon. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Sayekti nggonku prapta ning Karang Kadempel 3 sasi suwene iki. Aku mung ngarep nyuwun ana ngarsaning Kakang Nayantaka. Duduhna ana ngendi? Dununging wahyu tirta kabulayat ingkang sakmengko dewa wis paring wisik ana ngarsaning Janaka Kakang Nayantaka. Mareka den prayitna samurires eka balik titiyane kandhayane tresuna purnama sasi gilar-gilar semeding tengahing latar mileng lintang bima sekti nek ngaten lha engko mang kula tuduhke mangetutke kula. Nuwun sewu, kula nuwun. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang ing alis risang mawe gandrung. Sabaran kadulu wukir moyak mayeng. Nuwun sewu. Menapa mriki-mrika dalemipun ki dalang Kandhabuana. Nuwun sewu ki sanes. Lho, sanes. Mriku wonten ngajeng mriku wonten tulisanipun dalang ngaten. Nika tulisan dalangan sepeda sanes dalang Kandhabuana, Bos. Nek ngaten iki sanes papan jenengipun ki dalang Kandhabuana. Sanes. Walah, kleru.
Lah sok Google Map. Mau ki ngopo? Ah tak kira tranyak-tranyak bengok kulon-kulon tak kira wong arep nyilih kompol ya, Gong. Ayo. Aku ya bingung jebule wong arep nyorek jadwal. Wis ra iki ngurusi bendaramu. Apa kae, Pak? Aduh Raden. Mangan jur lampahing angin. Kuntoranggraning harga gara-gara nitore kagiri. Ora bumi pragampita sadolo ngamba hutan deras awor Kakang Semarana wujuding Sardula ingkang nglumpruk ning ngarepanku Kakang. Ditakoki mawon mbok menawa isa tata jalma. Ora mengko sikik Sardula. Sardula apa celeng kuwi? Hus. Macan ngono kok, Gong. Oh, hani mau to? Heeh. Wis aja mbanyol iki selak arep sajene wis dicepake. Ya. Yen pancen kowe bisa tata jalma para ngaku bloko kowe kuwi sapa? Aduh Raden. Menawi sing andika Sudi mestani dhateng kula pun Pranjana Seta. Pranjana Seta, Parja Seta. Inggih Raden kula pun Pranjana Seta. Ana wigati apa? Nuwun sewu Raden kula menika kenging sating Jawata. Kula kenging paukuman krana kula wantun minggah kayiwangan tanpa nyuwun palilahipun Hyang Kulon Manikmaya. Sejatine wujud kula menika titah jalma limrah nanging kula dipun hukum dening Hyang Kulon Manikmaya dados wujud Sardula kados mekaten menika Raden. Pranjana Seta wonten dawuh kowe njaluk senjata pitulung marang aku ana pitukane ora gampang yen to ana ingkang kepengin ngrasake labuhaning Janaka menapa kemawon kula sagah Raden pitukanipun menapa kemawon kula sagah anu kowe kon keruk-keruk wedi ngarepan kae terus mbok nggupup ana pitukane menapa Raden kowe kudu bisa nglundhungke kewandhaning Raden Janaka. Kelakon panjang kamu Raden. Glegek barang Petra iki piye ndaramu dipangan macan? Lah tak mlayu ngamarta, Pak. Dasku iki ukur 70.
Merahina sumubang yewang haruna kadinetraning ukarapo sabdaning kukil ning kanikara saketer nikitung neng hakung lir wuwu sing pene panca ing Sedewa kowe ning endi Sedewa kowe mapan ning endi Sedewa Sedewa kowe mapan ning endi Jlamprong kowe mapan ning endi Jlamprong Tumben. Ora panglingahe Narayana jlitheng parat. Lah kok dadi wis gawa gendaka sumunar. Banget nggonku percaya mesti kae isine Wayu Tirta Kabulayat. Narayana. Tulung kedheping meningal gendaka sing mbok gawa ora nglakon tak rebut aja takon dosa lho parat. Langening kalang jiwana klar pandan muncar tinon lera kekowenang surem sorote tan padang Koko Prabu Kresna ora pangling iki Janaka inggih Koko Prabu kula ingkang rayi Madukara walah si adik kuwi mendra saka negara Ngamarta wis telung candra suwene lah kok lagi teka kula ngopati wonten pundi dunungipun Koko Prabu Kresna kula sawang beto wujuding gendaka sumunar cahayanipun menika menapa ya iki ingkang ancas gegayuhaning pun Kakang bakal tak paringake nursaning Siadi merga iki kanugrahan Siadi Janaka ingkang kuat nampa menika napa Wahyu Tirta Kabulayat menika ingkang kula gayuh Wah, lah iblis. Iblis lanat. Lah kok jebul panjal maning wewe. Betari Durga. Kalana galaya takut maring Kocyong nyong kang mawingis ngis
nasi waru gembal manyar-manyar. Dok nang dungkul wono alas dadi wana lodul ya halo tunggun aku. Kula ngaturaken panuwun Kanjeng Ibu Petari wonten paduka kestu ndombengi dhateng lampah kula. Iya. Begawan Durna iya nggih wang pikulun Pandya Petari Durna Petari Durga. Pak menika kanugrahane ingkang kula gayuh. Ya yen mangkono ya wis ya nggih ulun kondur makayangan gandeng. Sedya kita wis kasembadan ulun gayuhake ngaturaken panuwun Pandya Petari. Nalika semanten Sang Begawan Durna ingkang wis gembira riya nampi kanugrahan Wahyu Tirta Kabulayat kedadak sukma wicara Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang mindhawarni tan prabita wujuding Pandya Petari Durga. Loh, Ibu Petari, ngapa kok balik? Kenging napa kok? Kondur malih wonten mriki. Durna, wonten dawuh. Jeneng kita wis kewagang nampa wujuding Wahyu Tirta Kabulayat. Nanging iki mau Ibu Petari kelalen. Lho kesupen liripun. Kelalen yen to iki kudu didus luwih dhisik. Wah, didus. Wah, didus ngagem rakol napa mawilek. Dudu ya ngger Durna, dudu kuwi. Wujuding gendhaga iki isih keregetan dosa-dosaning menungsa, mula kudu disuceni luwih dhisik. Oh nggih, monggo kula pasrahaken monggo pasrah bongkokan. Tak tampa ya Durna. Iki sapa iki? Oh, lah kok dadi ireng-ireng jedul kapusan kowe Durna. Lah! Ah, Kresna. Tak titik kowe. Bima Simonadi tur sasana kang malawan Durna bapakku ora pangling lele kentas waru gempal manyar-manyar iya Werkudara iya ana wigati apa mrebeki karo aku kowe kaget to kowe yo iki ana wujude barang gendhoga cemlorot klotrak nibane bathukku ya wis ya ngger wah iki ngene piye iki daru beksi racun arep tak nggo marangi kerise bapakmu kuwi wis ora dienggo dadi neyeng kudu diwarangi meneh ngono iya iki mbebayani ya ngger gandeng iki mbebayani tumrapmu Werkudara Bima tak gawane bali ning Sukalima ya ngger. Ya wis gawanan bali.
Petruk mlayu-mlayu. Nggih. Ono apa? Sampeyan kok ketoke mripate kembeng-kembeng banget meningale. Aku bar nangis. Loh, Sampeyan iso nangis to? tak kira hatimu sudah sekeras batu. Lambemu ngomong. Jebule Bima iso nangis. Ya Bim. Ayo sabar betul-betul kok ngeplak. Kene apa? Niki Ndara Janaka pun ketemu. Ndara Janaka niku mboten lunga teng pundi-pundi. Ndara Janaka niku mung mapan teng Karang Kajempel. Ora omong wingi-wingi. Ora parani rono. Iblis. Nek kula gagar otak sampean sing tanggung lho. Mboten napa-napa pun mboten ndek utek kok iso gagar otak niku. Iki niku Ndara Janaka niku dipangan macan. Critane wah dawa nek kula critake pokoke niki estu kula ora guyon. Kula ora ngapusi Ndara Janaka pangan macan. Kaya ngopo? Mriko. Celeng hama. Ngene kok gasak. Celeng kowe. Ora pangling Werkudara. Sipat barat mbuh tibamu. Wow. Wow. Icelek. Ngapa to? Kula niku ming nyenggaki sampean arep ngebrus niku kula ming ngono kok kula dikeplaki ora. Pripun Gus? Mbek. Mbek pripun? Edan. Aku urung ngantem macane. Malah aku dintuti. Kaya disipat barat rasane. Halah terus pripun? Pandhu Asmara bapakku. Walah keparat. Wah mati aku, wah mati aku, wah mati aku, wah mati aku, Rame campira sang Pranjana Seta mengsah sang Prabu Pandhu Asmara. Nalika semanten kaeloaning jagat gaweaning para dewa. Pranjana Seta mewah sang Prabu Pandhu Asmara badhar sami sakala nenggih pandhita ing CV Kendali Sada sang Begawan Anoman ya sang Mayangkara sang Prabu Pandhu Asmara badhar jatining wujud sang Raden Sedewa nalika semanten patih Yayah Konari ingkang
Ugi nderek ngepruki Sang Sardula. Ugi sami sakala badhar jatine wujud nggih Sang Hyang Bathara Indra. Ayo amuk. Amuk sira mrata jaya mrata imbang yen padha. Ayo amuk. Wala keparat. Iki ratu sapa iki? Kok melu-melu urusanku. Ayo. Amuk musuh Patih Ayagonari. Iki do ngapa iki? Ligul. Tuh. Apa? Mareka den prayitna semuri reseka balik. Bubar pitike wis diculke. Iki kowe iki dadak nganggo sandangan macan ngreyok, arep ngreyok. Ambarong sae. Imleke wis wingi. Telat sirae. Kyai Lurah Semar Badranaya. Indra Nugraha barang kuwi. Wopu kulon Semar, wopu kulone Semaya. Ndara Sedewa. Wong ora rono-rono kok goleki. Tekan ngendi-endi. Sedewa. Sedewa. Gong, siaran ning masjid le. Ya. Dengkele atos wong tuwa ora gene-gene kok aku ki digdaya. Ngarang CEO, aduh. Omongane kok dhuwur men. Dhuwur karang pegawai Telkom. Sok menek tower Petruk. Anoman ngopo karo Endra ngopo? Ewa, kula meniku namung dipun utus Siwang Mikulun Manikmaya. Kinen ngrumajongi. So ngamping-ngampingi lampahipun wayah kula pun Sedewa. Ngono. Anoman ngopo? Kula namung dipun utus dening Sinuwun Ndrawati ingkang sakmangke tapa ing kancing gelung kula. Kinen nuduhaken dalaning kanugrahan. Lan ndaraku mau sing tok emplok mau. Oh la iki menika sejatosipun boten kula pangan. Kula papanaken mring kancing gelung sami kalian Sinuwun Ndrawati. Ngono. Bathara Indra kono bali kono. Apa kula? Tak baki nggone. Bali. Pun areng. Ora nggo gamelan ipung iki ngawur. Lah ndi bendaraku? Sinuwun Kresna Kakang Semar. Inggih.
Sinuwun Kresna, Kakang Semar. Ha nggih. Nganti modar ngono terus ya, Pak. Kakang Anoman aku ngaturke panuwun. Ih, dawuh sami-sami sinuwun. Pripun? Nggayuhke kanugrahan Wahyu Tirta Kabulayat ketemu karo wujuding Janaka lah kok jebul panjalmaning wewe. Wewe sinten? Tilak bojo kula Tarnini kok mesti. Dudu. Iwang Pandya Petari Durga. Wong kae iki jan senengane ikut campur. Lah sakniki teng pundi wahyune? Tak sawatake tiba ning ngarepe Werkudara, ning embuh Werkudara tanggap sasmita apa ora? Malah tak kira wis tekan tanganing para Sata Kurawa, Kakang. Petru, Nun. Nyango negara Ngastina. Kali sinten, Pak? Dhewe. Duh. Nek ora dinae transport tukon rokok gah lho aku. Kok ndremis. Ya tak gage-gage cekat-ceket. Enggak, tututi. Sri Nalendra Maha Prabu Duryudana alona ngandika den kapareng Bapak Durna. Iya, Nggih. Kula sampun pikantuk wujudipun Gendhaga ingkang ngisi Wahyu Tirta Kabulayat. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging kula nuwun sewu. Menika sedaya para nayaka sami mapan wonten ing sendhang pasucen. Sakmenika ingkang dipun tenggo ingkang kawit kala dereng rawuh namung paduka Wunubang Durna. Gandeng sakmenika sampun rawuh, monggo kula aturi siram jamas kula kanthi sesuci diri saderengipun anginum tirta Kabulayat menika. Oh, nggih, monggo Nger, kula dherekaken Nger. Untung aku mau sangu gendul krating deng. Isine uyuhe Semar. Arang memeng arep medun ning kamar mandi. Kapusan kowe ora. Nalika semanten nata Ngastina wis kepareng purna nggenya nindaken siram jamas sesuci diri wonten ing sendhang pasucen. Nalika semanten giya Sangjaya para nayaka sak praja negari Ngastina datan ngrahita datan lantip anggrahitane. Sareng-sareng monggo sareng-sareng sami angunjuk wujuding tirta Kabulayat. Datan nyana datan nginten ingkang dipun unjuk dening Nata Ngastina sak krandhah Kurawa menika tirta kamandanu saking Sang Lurah Semar Badranaya dadya blukekan. Bah. Bah. Tanda. Rasane kok getir niki napa? Betul. Wonten Jawa
Enten sing tumindak Julika. Sinten? Kula ngerti glibete Petruk. Nah iku to sing sampean goleki, pun sampean pasrahke Ndara Sedewa ben diaturke Pandhawa. Iya. Sedewa ayo monggo. Mangkahanggra sesumbar mawa lindhu bumi gonjing kumaludha kuntara katok Duryudana kakangku Warakudara. Ndi baturmu ketekan kene? Baturku sapa? Petruk. Alah pecah sirahe. Tumindak Julika. Ana ratu kon ngombe uyuh. Sake kowe ana uyuh diombe. Ora ana banyu. Parat. Wirang. Kendanganmu iki piye? Aja nyalahke aku. Oh, Bima. Mesti iki sing marake. Bima. Pedamu nendi, Bim? Ngawur ora. Wahyu Tirta Kabulayan pun kasembadan pun gayuh. Yo. Sakmenika kula malah ngaturaken manuwun dhateng sampeyan Ndara Werkudara sing pun kersa tanggel jawab perkawisipun. Sampeyan ora ketan diapusi karo Kang Rayi ya ora apa-apa wis goleki Ndara Sedewa Rana-rana bul ning ngarepe dhewe. Bul Pandhu Asmara niku meng panjalmaning Ndara Sedewa. Mboten napa-napa niku pun nuduhke watak satriyane sampeyan. Iya. Opor bebek mentas awake dhewek. Ya aja kaya kowe Pak Kades Suhu. Mir, cita-cita kok kaya Pak Kades Suhu. Cebol gayuh wulan ngutong-ngitung lintang. Atelek. Kepribe sih? Ipung ki. Ya ke Bim. Bu. Matur nuwun. Sedaya lepat nyuwun pangapura. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan saking mriki warga nglalatan kepek kali kuning tulakan Pacitan tansah manggih ayom-ayem tata titi tentrem didohke saka celeng niku ben sulunga. Iya. Tak burune sesuk aku tak ngejak Wahyudi. Karo Hani tak jake mir. Sak karepmu. Manggih ayom-ayem tata titi tentrem didohke saking bebaya dicaketke dhateng Redana. Amin. Utaminipun panjenenganipun Bapak Sutikna sak kulawarga mugi-mugi anggenipun makarya
mundhak derajatipun, mundhak pangkatipun, mundhak bayaripun. Amin, amin, amin. Saking kula slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap, slameta sing nonton tanggapan, slameta sak kabeh-kabehane. Kula akhiri Semar Johnson mewakili jajaran direksi yang bertugas. Terima kasih. Salam sukses, salam olahraga, salam pramuka.